ke nemok ke ora? Lah iya nek ra di. Wah, hajar si pangkono medeni wong. Ben bel-bel ngene kok sik akeh. Napa? Gak bekicot. Bulang bekicot ya. Itu sak ember iki, guys. Biasane kowe iki derek-derek kembangan iki enek lho, Gung. Iya, ora digoleki to ya. Sing tletek kae. Ira minggir tabrak. Iki nek wong bulang iki blasakan ngene iki. Matane kaya penembak jitu wae. Pecicil-pecicil ngene iki. Eh? Niki golek nganu, bekecot. Bekecot. Endi de? Iya, ini tadi golek ini yo. Golek gak sih? Menreleng. Lari yang gak share, Jipang. Ini deh. Iya. Oh, lah sedang gas. Tangan apa? Itu sate deh. Sate. Enak loh deh. Sate. Di sate. Dek ben aku ternak saiki mau. Jadi masih payung ngono wong tamang nasi tuku. Ono renek deh. Kan kono sih. Lai. Mlakune kaya keong ngene sedina wis teko ngendi-endi. Wis iso. Apa. Lai ya. Tak deh. Thank you.
Wis beke cat. Hati. Biasanya nggon kembang-kembang ini gitu, oke. Okay. Ini digolek iki, sangelirane ora golek iki. Hah? Lampu ngendi? Cari bekicut. Iya, untuk disati. Untuk jualan Mas. Jadi golek iki kok ngasih menterleng ora ketok. Kancan dulu tuh bolongan. Tuh bolongan. Perjalanan ini penuh dengan liku-liku. Yang bekicot. Nemokke bekicot ora, Dik? Nemokke bekicot ora? Ora ya. Aduh, digoleki kok ora enek iki piye terusan? Ora ya. Sing gletak. Sate, Dik. Ora nemokke sitok-sitok, Dik? Ya, sate wae ngono kok. Ya, Renek.
Wah, ngene terus tegalane Pak Randi kan ya enak kok. Ini tadi golek ini tadi serentel kayak. Golek bekecot. Lu bekecot. Golek bekecot. Kini bolang kok lele. Alah, kini urang mateng ya. Kene yo usaha iki bekecot. Ayo Wi melu yo Wi. Kene bekecot. Ya no kok. Nyel mau nyel lah, mau nyel lah. Mau nyel lah. Mau nyel lah.